Kone. Wo. Apa? Iki dicang dhewe. Macam-macam, Mbak, telur rambak. Kira-kira malah enak gitu. Kuwi manggang lho, Mbak. Ben. Arete ben aku lek 15 arete nangger gowang tak decana gitu. Tenan iki. Ning kene mbuh kaya dibileni barang ragine pawilah 20 dina, Mbak. Kuwi balik-balik den nyengel ngono lho. Sampai ora arep lho, ning dino lho nyengel ngono lho kudu lho, arep kok mulih enah ya. Terus pilih uang apa. Putune Mbah Manan anak Heri. Iya ini mang Jumah. Padahal masuk ke suwung. Jare rene nek wong wedok ning kosi dilune wong wedok. Ali-aline sapa iki? Kunci. Oh. Jare rene dadi perung Mbak. Apa sing dadi? Kain tak goreng lho. Lha kok kapan dijemuh kain lho. Jemuh omahku ki suwung. Aku masang lampu, anakku kerja nang sekolah ngono. Omahku tuku omah bar magrib kabeh. Wong wedok ning kosi opo? Nampani kain di lampu aku. Mana lek moro ya dhisik wong nomorku. Ada omahe kancingan. Kangga. Rata bisa lagi lah, barang. Saya kancingane kangga. Kangga. Sopo nampani? Tahun Jumlah. Oke. Nampani sopo? Omahe nomor ngono lho. Omahku kancingan, omahku ki suwung aku betul ngengkel aku. Anakku wedok mulai jam 8, sekolah bar magrib, aku di bar magrib. Saya untuk anak itu terus jadi pun wis kono kantep satu orang asik weh. Kado tuh kasihan sampai bandar tuh. Puluh krobo mbah kena anak manusia. Kerap disemprot. Mesam to saya terus dicuci. Tapi isane kurang. Isane apa nek labet. Kudune isane akeh. Lah, bae ya.